kromo durung. Sampun. Lho, kok sampun? Nggih. Bojomu sing ndi? Nggih mboten anu lho, mboten keloja. Puas mulai dadi wong nom dhisik. Wong nek wong lanang nek rabine iki umur 23 iki dileput betane. Ora gablek apa-apa susu rabi. Nganti umur 25 iki yang nglumpukke wujude perdaya kanggo urip ana jagate brae laku syukur wis dhewe omah. Rabi sing jine karo wong tuwa kuwi nek apa mung gawe susah. Mula sing apil lanang iki rabi umur 35 nganti 40. Wong lanang umur 40 tetep sing ganteng. Golek perawan umur 18 tahun iki sing payu tak kandhani. Lha wong aku sing ya diaturke sing nyamat ya dayu. Nolak-nolak ku ketemu. Suara ngomong tergegak, suara aku lek tinggi ngomong rada suwi ngono kuwi. Lek setengah sambatan ngono lho. Nyambung ae. Ya. Yoga sisih Joko iki eneng lakune wong arepe golek jodoh iki eneng lakune. Dadi posone Renono iki lunga nek rucat kono. Aku ora ngutamake saged catur, ilmu iki tak penting. Kowe nek sing Joko nglakonono turudo ning atlawan. Turudo aja ngangge sasapan aja sepakan awal-awal jam 1 bengi kowe udo ning kono. Suwene 40 dina 40 bengi nek kowe butuh golek jodoh. Mengko ning kono sak suwene 44 dina 40 bengi kowe bakal ketok wanita. Sing manjing ning impenmu ya kuwi jodohmu takon alamate ngendi. Kowe nek pancen kene rabi golek jodoh sejati ning kono kuwi. Aja jodoh kedaluwarsa. Jodoh kedaluwarsa kuwi mah. Jodoh kedaluwarsa iki pethuke kuwi budha karo rondo iki kedaluwarsa. Ngene. Akeh ya mak carane golek jodoh akeh. Ana sing lakone nek biyen ning dhuwur langitan. Ya ana ya ono carane ngono. Dhuwur ning dhuwur langitan sikile didelek dhuwur ndase nek kesok. Kuwi yo doble jati yo. Nah, ilmu berarti. Baca pedali.
nggone mayat ning lapar gayen kaya nggone ya kopeng gue coba apa-apa lho cukup mulai engko ora buake iki nggo kresek dhewe-dhewe ditanggap malah marahi nggih juga teh sing Pak ngisi-ngisi menano kepati Mas Mando lagu-lagu sing kreasi zaman saiki. Nek sing kagem para sepura diaturke ora dadeke juwo. Grubyang, grubyang dambyang. Kabeh Pak. Tadi men komplit. Marang sesama sesamaning manungsa sami ya. Bumi sepuh piyana tugu Suryatmaja kuwi sing gawe panjenengane Eyang juga ya Eyang Surya Kusuma saka Tlatah Solo PB kaping pindho Metu Kertasama didhepung Walanda tumeka Selapura banjur nganggo tetenger ya kuwi wujude tugu Suryatmaja iki ganti jeneng mlaku ngetan tanpa kunggo mung ijen tembunge sak juga katelah desa juga isih didhepung meneh mlayu mangalor banjur sumare ana tlatah Gunung Kawi Dewi putra jenenge Empek Yangwi wong Cina merga krama karo wong Cina mula kuburan Gunung Kawi ke ana Iman Sujono ana Eyang Surya Kusuma ya yang juga ya ana ya kuwi Empek Yang putrane ngono Pak. Dadi Selapura niku bumi sepuh mulai Majapahit pun enten mula akeh omah limas sing madhep kidul nganggo saka guru niku nandhake trah ngawirya utawa trahe wong luhur ana tanduran pelem pertenggo jiwa Jambu Nirmala Dipa ana sarung lengkek ana wujude blimbing uluh iki keturunane wong dhuwur mula rata-rata lemah amba kuwi titenono. Wah iya
ning wis tumibo yo rata-rata zaman saiki padha ora ya no tintingane nganggo wujude pelok barang menyelam sambil minum boleh pangkot siwa uga boleh dulur uga boleh ilmu cahaya bagian iklan kebuduan tanda kematian silam kula perlu sinau sedek kanggo ngadep dhewe ya semenenga sarung jantung diatur nggih gede dhuwur dedeke ora-ora saka 171 kate sopan sing mulang aku rata-rata sopan-sopan akhirnya bar metu konggonku biasanya rapati sopan kok menawa ngene tak ulang tata krama tak ulang dosa ngono mula antara mongso aku nek esuk nek pasar tanggapan ben datare kene wong sinau tunggal karo sinau tata krama ngono ya Pak saiki nembang sing apik ya ana tembang kuwi
mengko saka langgam terus didadekke dangdute dangdut Jawa. Nggih. Lumayan ya, apa jenenge? Kebangkangan. Kembangan. Nggih. Sik jarene sampeyan iki melu dadi apa, Dok? Napa, Mas? Pragawati. Model ta, Mas? Oh, Model. model. Nggih. Foto model. Nggih. Saya ini saiki. Kono. Aku menurut lalu dadi model ini. Model ya. Nggih. Model. Coba iringane gamsaran tak gleng-gleng saiki. Lah kok wis sih. Wong iki kudu gaya tekan sing beda orang bolak-balik siang matur katri. Dadi iki model nganggo gamsaran tak kok disirat ya. Terus sampe gayamu piye? Ya. Ya. Oke. Salah. Ini si model ini. Sampun, Mas. Jadi yang model barang eneng ya diatur nih ya tintingannya belok mas yang penting tan krimpes rames ya Wayah wengi otak krimis ra wis wis
gayeng ya Pak gayeng tapi buangannya ngesok boleh agar dibawi-wuni manduki saja ayo tapi tembangangan diawali saka nganggo sekote sarung jagung tak bajoke wong budhe iki ra seneng to aja coba ini sing pinggir kedepok iki cak api ya nek perkara wadon iki ora mikir nek bocah iki greget iki sing duwe di Manjang Timur ya mulai tekan perkara menggapai ini sudah menggapai saja sing dalu tayo Sing dalu Rama. piye kabare Alhamdulillah. Sehat Rama. iya ora jenengmu ki sapa Paipun masa budaya jeneng Paipun Vera Putri Rama. oh mengko tak gene jeneng sing apik tapi ana nama asli nama KTP ning uga ana jeneng sing manggon ning panggung ya ta Pak Jawaban iki pomo dicandra sampean ki rek lemak lembang bakung wong wadon nek sinome akeh wong lanang iki seneng wong lanang iki rata-rata seneng wong sing rambuté akeh kuwi rak sinomu akeh ta mbadok kuwi sinome kuwi dimu nek perlu dicukur kok bare diwenehi apa ben saya lemu ya Nggih. wong mahkotane wong wadon iki ana rambut ngono Ngoten, Mo. iya piye no atimu bareng manggon ana raras kawiryan Alhamdulillah, Mo. Suweneng remen. ngono ya lahir batin ya Alhamdulillah lahir batin, Rama. Heeh. ini akhirnya cepat aku bareng di luar sih Ngoten. Amin. Pandangan iki. coba kaya apa jenenge wae pek anakmu kok jen popok iki wong wadon ki ning wadon lencir kuning Pak Bu ning yen wong wadon niku sing kok niku bentok niku wong wadon sing lemu sisek ngene iki sapa ora nyenengke lho niki gede dhuwur awake ya kowe cahe laksane ya wong paksoke ojo ngaku kon datang ya Nggih, nganggo jenengan mawon nggih. iya awakku cukup ngene lho Pripun? wong pimpinan sing bijaksana kaya Pak iki ra wong langgeng to difitnah macem-macem iki tetep laku Tetep jalan. apa Tetep jalan. tetep jalan Jalan. kowe asline wangmu ndi cah Kula Blitar, Serengat. tapi kan asli itu aku Nggih. Kula nggih. Kelayan jenengan mriku lho, Rama. ya diaturke ya ana tembang lestari tau krungu cah Nggih. ya niki budi aku gak bujuk beliau udah butuh sing dari paling gak sing dan sing ayu di angke lanji ya beli Ingkang pundi, Mas Budi niku? iki sing demong ae lho Oh. kayak yoga ning biayaane rajaman Datang apa, Rama? ya agrono cawadon ayu iki dibecek ngono wis ora perlu dile apa-apa ya lakuane menyang ngono kuwi ya derek lingkungan dekat mati ya ya terus sembahyang mari cahy ya ya ayo apa cah Thank you.
Jadi cah musik iki ora diperintahkan ngrenek barang apik ngono wis. Langsung otomatis nih Rama. Anu yo ngono kuwi lho. Panjen bocah iki apa jenenge playboy. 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 Heeh. Ya, tegase ya. Anjir, matur suwun Rama. Meri ngendar bagus. Orang wayang jikat terus tengah ngadeg. Cintaku asa kotor. Ya ngomong kowe iki ala ile dadi bakok buli si madu. Aja kok perkara rupa kene minder ya aja kok palinge Gusti Allah ki pancen kanan koyo ngono ora diwenehi pikiran emas. Dadi otak iki otak emas pranata cara iso. Ya ta. Lungkun golek dina iso. Ngrebah apik wirasa apik apa-apa gending kuwi iso. Alhamdulillah jolo urip iki. Nanti yang lambi itu sekolah nyatu mulai kut rumah buat cukur dong dalam rumah sih cukuran mulu kok iya baking pak di rumah tak sih ngapik jadi ya ukur lo pete nggak tahu ya ini patut banget iya dong jadi kira tasakuran sambungi karo kaki ini temanten paling ngopo nek kira-kira Mas Budi di suni wujud seseorang utawa penemu babagan temanten. Nuwun sewu Mas, nek kula tumrap napa niku memberi suatu pendapat yang bagus untuk panjenenganipun Bapak Mujianto sakeluarga. Iya. Mula panjenenganipun menika rak dalu menika rak mantu Mas. Iya. Mantu niku mawon hurufe MANT-ku. Lho niku muku teges. Ngono ya. Nggih. Nggih. M niku tegese manunggalake. M niku manunggalake, A niku anak, N niku nuhoni, T niku tuntunan, U niku urip. Dadi manunggalake anak, netepi tuntunaning urip utawi tuntunaning umat. Dadi perkara wong menembang sajiane panggung iki ora mung cukup tembang tok ning ilmu iki penting. Nggih tetangaken lho Mas. Iki nek bukane tanding mungkin upama kok condel cara wayang napa? Niki cara wayang niku Dewi napa niku Dewi napa? Selingkuhane Arjuna niku sinten? Garwane Prabu Duryodono niku Banowati. Nggih Dewi Banowati kok sinten. Sayange pikirannya bakal mandek. Nggih mboten. Mboten ngaten. Niki wanita sing Suliswani Mas. Kula terus Dewi Banowati ya. nggih kula gambarke Dewi Banowati niku Dewi Banowati. Nah niku wanita sing penuh pesona Mas. Oh, menarik. Nggih pesona niku penuh sorotan nafsu. Jadi wong lanang nek nyawang Mbak Ika niku mesti tertarik menjadi sorotan. nggih penuh sorotan nafsu wong nyawang dibayangi mendak ya kono ane kono ane itu sifat teradannya di dalam berakhlak
aktivitas. Aku ngatur asumsinya jangan negatif dulu kok. Coba saya kembali calur, nomor tertentu, nomor tertentu. Tinggi, tinggi. Aku wes kondo niku. Nah, tidak. Masih majane lah. Sak pinten Mas adane? Tak mene. Oh, jenengan iku mesti lho. Masih banyak. Aku wis kondo jiwa mereki jiwaku. Aku wis matur Mas Budi sensene omongan wanton. Wis aturi. Bakal. Ora ngutang jalanan kok. Iki tembang nyeneni karo lama. Nah, nyeneni sing galang. Nyeneni sing galak. Aku totopane iki mendem. Udah langsung ya. Jenengan kula jotosi ngoten-ngoten. Iya. Ini mau mendem. Mau mendem kok ya. Mboten pantes to. Ya. Aku Ayo dong, dipantes orang, pantes kok. Aku wis kondo jiwa mereki jiwaku. Aku wis matur mesene omongan wanton. Wis aturi yen pun kemerake wani. Banjur ngucap bir sampeyan dadi mekenter. Ora usah ngombe wis kentir kok. ya jatuh kita ngomong. Aku
kowe Mas Binti di Trajang sing kaya Nadianto kaya sepuh niku jane sinten lho Pak. Umure saya 36 ning pondone kok wis kaya mergo kenjingan bae. Jadi